Tuh gue tengok ngani delosot-delosot. Ben koyo kameraman pro. Provokator bu profesional. Isu-isu sarapannya kopi. Arep rada dulu. Anggap bae padha ra guys. Anggap bae iki gampang-gampang. Yo cara nganu kan karing geser mengarep. Sip. Mas Bro logik bener tau. Bojone mau coba anggap bojomu dhewe lho ya. Bener tau? Bojone mau coba anggap bojomu dhewe lho ya. Pemotong rasa-rasan bahan aja. Mana guys? Bangone. Kan guys, kacek pirang mili. Semari gak ngenak-ngenak kan kuwi. Kalau mau ambruk guys. Kalau mau ambruk lu. Kalau mau ambruk guys. Kalau mau ambruk lu. Besar untuk naik gerobong sih DAP ya. Gosok lah, penting iso go golek duit. Monggo papat tok. Tuh gue tengok ngani delosot-delosot. Ben koyo kameraman pro. Provokator bu profesional. Gunting wis lenyok. Padahal ya termoga mupoh wis 10. Ah ya, jos. Distot guys. Distot guys. Lah sing nang kono ya jono sandal siji ne. Sing gak jepit. Ya jepit cuma ki ora ngono kuwi. Sing nganu itu tinggalannya Adim. Sing eger-egeran. Sing eger-egeran. Aku tahu temen topi kuwi sing nganggo guys apa ya? Kayak nggone tain. Tain apa pesing ya? Tain apa pesing ya? Ngecil nih ya sini.
iso kawat niki piro. Ya piro suwe. Oh ya wis kebepeng. Kecil paku gegeden. Aja njaluk digembleng ambekan bodhem. Yo bismillahirrahmanirrahim.